apik to. Jos tenan nek iki mau. Oh, piye ndo entuk tepuk ditmu 200. Paris. Ya, tatin 200. Ayo wis menghibur para enggak. Menak. Waduh, 100 ya. Ya, men adil. Oke, siap. Pokoke Iki sing do keploki do ngenehi ora? Pun nggih. wis apik wis Rasa wedan, rasa. Sesuk nang wedan ya sak yuta. Wah iya. Sak yuta gelem aku usul klambi. Aku tak barang atus. Wah bagong barang kok njok. Aku penonton Aku melu getem-getem rasane. Ayo apik. Kuwi jenenge nek kowe melu getem-getem kuwi tegese pemerane keduanya itu sukses ngono lho. Peran dadi wong nyenyengit ya kudu iso nyenyengit, peran dadi wong gandrung ya kudu iso. Ayo wis jenenge apik kaya ngono mah. Ya